Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta masyuti wa ridhaka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Mau tawi iki ku nerangake perkara akang teka pema fi rakaatayil fajri ing dalem bahas rong rakaate salat fajar. Dadi iki nerangno salat fajar dan sesuatu yang berkaitan dengan salat fajar. Diriwayat mangke saking Kanjeng Nabi dhewe ngoten. Hadasani nyeritane ingsun sapa Yahya an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar anna ukhtahu satemene dulur wadone Abdullah bin Umar Khafsata rupane Siti Khafsah zaujin Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku akhbarunhu iku awe kabar sapa Siti Khafsah ing Abdullah bin Umar awe kabar utawa cerita anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi ida sakata iku nalikane meneng al muadzinu sapa wong kang adzan meneng anil adzani saking adzan bisolati subuhi kelawan salat subuh sholat mongko salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini ing rong rakaat khafifataini kang dengan karone utawa enteng karone qoblaan tuqama ing dalem sadurunge yen den jumenengake utawa den tekne as-sholatu apa salat subuh. Jadi ceritane kanggo Kanjeng Nabi dhewe kanggone garwane Siti Khafsah sing diceritakno ring gone ponakane Abdullah bin Umar ngoten. Ceritane Kanjeng Nabi setiap kali ana adzan subuh. Setiap kali ana adzan subuh, adzane kok wis rampung. Dadi adzane wis meneng mau sakata meneng. Kanjeng Nabi biasanya iku cepet-cepet sholat rong rakaat. Jadi sholat iku cepet khafifataini. Jadi sholat fajar iku dilakukan sebelum sholat subuh. Jadi rong rakaat sebelum sholat subuh atau bisa disebut qobliyah subuh, tapi iku cara sing tepat ya sholat fajar mau to. Lah sholat fajar kaya sing diwingi diterangke biasanya iku rakaat awal biasanya nggih maca setelah Fatihah maca Al-Kafirun, sing rakaat kedua maca surat Ikhlas utawa Qul huwallahu ahad. Lah wiridane kaya dik wingi subhanallah wa bihamdihi subhanallah astagfirullah karo ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Diwaca ping 40. Tenang ya. Begitu. Wa hadatsani an Malik an Yahya bin Sa'id an Aisyah zaujin Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat siku ngendika sapa Siti Aisyah in sak temene sakniku kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu khafifa iku yakti ndanganake sapa Kanjeng Nabi ndanganake utawa nyepetake rakaatanil fajri ing rong rakaate salat fajar hatta ini sego sak temene ingsun la aku iku yaktine ngucap sapa ingsun aqra ana ta maca sapa Kanjeng Nabi ubi umil Qur'an kelawan umil Qur'an utawa Fatihah amla utawa ora qira'a. Jadi diriwayatno saking Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi dhewe ki adate Kanjeng Nabi nek salat fajar iku cepet, jangan mesti cepet. Ya cepete salat fajar Kanjeng Nabi kaya-kaya nek cara Siti Aisyah pendapate kaya-kaya ora maca Fatihah.
Iki coba gagal mungkin kaya awake dhewe mungkin ya kaya salat salat raweh awake dhewe coba. Dadi kaya-kaya ora maca Fatihah perkara dangane utawa perkara cepete salat fajar Kanjeng Nabi. Ku wongkone riwayate Siti Aisyah. Wa hadatsani an Malik an Syarib bin Abdullah bin Abi Tamirin an Abi Salamah bin Abdurrahman annahu satamna kelakuan iku kala iku ngendika sapa Abi Salamah sami'a krungu kaumun kala sami'a kaumun al iqamah faqalu sami'a krungu kaumun sapa kaum al iqamata ing iqamah utawa qomat faqamu mongko padha ngadeg sapa kaum yusalluna hale padha salat sapa kaum fa kharaja mongko miyos sapa alihi mengatasi kaum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi as-salatani ana ta salat loro ma'an hale bareng as-salatani ana ta salat loro ma'an hale bareng padahal kau tae mengkono tak ketok padahal kau tae mengkono kisah iki mau lho kan Kanjeng Nabi miyos terus ngopo sahabat krungu go ngadeg salat iku fi salati subuh iku ing dalem salat subuh fi rakaataini ing dalem rong rakaat allataini kang allataini rupane rong rakaat qoblal subuh ing dalem sabatane qoblal subuh ing dalem sadurunge salat subuh. Di zaman biyen zaman Kanjeng Nabi setiap kali muadzin bar adzan subuh ki para kaum utawa para sahabat iki padha ndang-ndang salat rong rakaat bareng niku Kanjeng Nabi miyos weruh para sahabat terus Kanjeng Nabi ngomong Kanjeng Nabi ngendikan as-salatani ma'an apa ya ana salat loro bareng mandal kafi salati subuh fi rakaati latene qabla subuh iki mungkin Kanjeng Nabi ku ngelokke maksude salat fajar mungkin suwi padha karo salat subuh ora digawe cepet ora mungkin disindir Kanjeng Nabi nek salat fajar iku para sing apik ku cepet tiru-tiru Kanjeng Nabi. Piye? Opo iki? Kita nalpot ketuku apa? Yang biskono. Bismillahirrahmanirrahim wa hadatsani an Malik annahu satamna kelakuan iku balagha hutam qaim Imam Malik an Abdullah bin Umar satemene Abdullah bin Umar fatahu iku pot utawa keri ing Abdullah bin Umar rakaat fajri ing rong rakaat salat fajar faqaduhuma mongko padha ngadani sapa Abdullah bin Umar mau huma ing rakaat fajri mau ba'da antolatis samsi ba'da antolaat ing dalem sakbadene yen to metu asam suapa srengenge dengan dikano Imam Malik. Jadi adate Abdullah bin Umar setiap kali piyambake kok keri maksudnya ora sempat nglakoni salat fajar piyambake ngondoni salat fajar mau sakbare metune srengenge. Jadi kandhane. Jadi walaupun salat sunah nek cara wong-wong biyen koyo zaman sahabat iku dikandhani. Ora salat wajib tok. Di salat sunah wae dikandhani para sahabat zaman-zaman biyen. Jadi keri salat fajar sahabat Abdullah bin Umar niku dikondoni salat fajar mau ring ngandhani sakbadane metune srengenge. Mergo sadurunge waktu sebagian keterangan fikih kan antara waktu ape metu srengenge kan cara gak oleh salat kruh salat
Wa hadatsani an Malik an Abdurrahman bin Qasim anil Qasim bin Muhammad annahu satamene sapa mau Qasim bin Muhammad iku sona iku gawe sapa Syekh Qasim bin Muhammad mislal ladzi ing padane barang do perkara sona kang gawe sapa Ibnu Umar. Jadi sing tiru utawa sing melakukan ngondoni salat fajar mau lho ku ora mek Abdullah bin Umar, tapi yo termasuk ulama-ulama atau sahabat-sahabat yang lain termasuk Qasim bin Muhammad. Yang ngalim wong sing ibadah temenanan ngamal-ngamal sunah dikondoni ngoten. Wong-wong zaman biyen saiki salat perlu salat wajib wae kadang awak dhewe ya sarase ngondoni nek pas ninggal. Begitu saja. Al-Fatihah.